biasakanlah membaca selawat minimal ya 100 kali sing gampang-gampang ae selawate ku daripada ngomong ngalor ngidul ngalor ngidul gak sip <tuh> <tuh> <tuh -tuh. tuh. tuh> ya yeah. Satu sekali, sampai lama-lama, ndak -lama, terasa, iso nambah si, nambah si ji, ndak diiso 100 si ji. kepingin nambah mana, iso 150. Seng penting seneng, sues-ueso, sues-ueso seneng. Mocong salawat iso seneng. rasane sedikit bicara lebih baik selawat banyak alhamdulillah